Wis siap tenan iki mentale, geng? Siap. Oke, laksanakan, geng. Oke. Anut pun yo Anda. Perawat dia karo geng iki. Kedok nyapa apa rame-rame kayak gitu ya? Belajar buyang ya, Kek. Cah piro? Cah 5, 4. Bocah lama. Celuan. Hoi. Bodak ora kayak reko-reko belajar bilang. Dulu kemen. Dulu. Cah piro kayak? Cah 4. Wah. Terus takonono. Wah, tak iso. Wah. Beh. Dempa iki. Iki piye keperluane Pak Pur? Apa tekone sik iki? Didrop apa semene mbane iki? Ora takonono kono. Ki nyapa iki padha ning kene? Golek keringat. Siap mental iki. Siap. Siap keringetan? Siap. Siap teles? Siap. Siap kesel? Siap. Oke. Perkenalkan sik, namanya sapa, Mas? Nama saya Owop dari Owop. Panjenlor. Panjen Lor, Blitar ya. Ya. Sampean, Mas. Status Saya- apa kuwi? Wah, Takonono wah, sik. masa- Oh, statusnya. Lah kok lek nganti diwalek aku sing susah to. Statusnya apa, Mas? Udah punya istri. Oh, udah punya istri. Ya. Anak? Belum punya. Belum, Mas hubungan tadi anak. Amin. Sampean Nama saya Belu. Rumahnya Blitar Kota. Blitar Kota. Status Status belum nikah. belum nikah. Pacar duwe dong. Urung. Sampean, Mas? Nama Stephen Kurniawan. Stephen Kurniawan. Rumahnya Sentul, Blitar Kota. Status Sendiri. sendiri. Iki ndak usah ditekoni. Tidak ada hasilane iki. Lagi genge iki ndak usah ditekoni iki. Ndak usah ditekoni. Halo. Ki wis siap tenan iki mentale, geng? Siap. Oke, laksanakan, geng. Oke. Anut pun yo Anda. Perawat dia karo geng iki. Tidak kayak kopo tanda kayak gini. Ya Allah, dibar kayak militer ya, kayak tentara ya. Ya Allah. Jirene wis siap nyecek, siap rangen. Tak tekonane. Para jago ganas ya. Apa mau diperintah apa arep Pak Pur iki diperintah apa iki? Diperintah piye iki? Laksanakan tugas sendiri-sendiri. Wah. Cleaning. Sampean kon nyapa Mas nggih? General cleaning kandang. Apa kuwi general cleaning? Pembersihan kandang. Pembersihan. Mulai dari apa ae? Dari kayu, Nah, lantai, lantai sampai pintu, sampai palungan. palungan. Kudu resik. Bersih. Wah. Yo. Ini digarap karo Pak Pur. Sampeanmu sing jenenge sapa? Stephen Kurniawan. Stephen Franky Kurniawan. Wah, iki. Iki penting tekoni apa karo Pak Pur ya? Tekoni siap teles no mboten? Siap teles, siap nyecek, siap rangen ora? Siap. Yo. Berarti wis ket mang iki. Sampun Oleh berang kamar pisan iki. niki yang tahun 4. Wah, patang kamar geng. Set. Oke. Geser lagi. Oke, dilanjut ya. Siap. Oke, tak geser ini nggih. Mas apa Mas iki mengke Mas? Mas Owop. Hah? Mas Owop. Owop. Iya. Wah, penak men jenenge muni Owop. Iya. Wah, Singkat jelas padat. singkat jelas padat. Oh, omahe mengendi? Panjenlor Blitar Kota. Panjenlor Blitar Kota. Iki tugasnya sampean ngono nyapa nggih? Besok Gos ngene iki. Ya Allah. Ora gila. enggak Beh, yo. Iki sikile rangen lho. biarin Beh. Oh, iki beh kalau kaya ngono. ya nang. Yo alah. Direh wedhus kok yo gelem ngono lho iki. Beh. Ukurane kon piye mengke ukurane resik e? Harus bersih total. Kudu bersih kudu srit ngono ya. Sweet Wah. di Oke. rumah sendiri. Kaya omah. Dilanjut Mas, tak geser. Oke. Wah, iki Mas Belu iki. Belu ya anak jaran. Hah? Nggih.
tugasnya kan piye? Niki ngedusi mendo. Kon guyang wedhus. Nggih. Lah kemeng kok guyang kandang? Niku wau sampun mantun. Oh, Guyang mendone. guyang wedhuse. Heeh. Apa ae langkae? Kebersihan dulu. Bersihan dulu. Dhisik dhewe dikapakne, Disabun. disabun, Mari disabun dibilas. dibilas, Setelah dibilas dikondisioner. dikondisioner. Seperti Dibilas lagi dibilas lagi, dan setelah itu dikanebo. dikanebo. Manfaatnya dikanebo bagaimana ini? Biar kering. Oh, biar kering, biar tidak kelincir. Nggih. Oh, biar tidak kuyup-kuyup, geng. Nggih. Nih, sepertinya Anda sudah berpengalaman apa sudah pernah mengguyang kambing? Belum pernah. Dicik iki? Nggih. Wah, berarti gatean sampai nih. Nggih, Pak. Bahasa Indonesianya ketean. Iki wis lihe iki. Oke. Lanjut Mas Belo. Nggih. Nah, wis siap nyecen. Ngantek watu-watu aku. Ya. Siap nyecen, guys. Ye, geser nah. Berarti wedhuse diguyang ning kandang, terus kandangnya di resi. Nggih. Oke. Iki diurut, geng. Kersane sehat, ayam, Heeh. wedhuse kersane lemu. Lemu madol nih. Nggih. Oh, kemedal ngono ya. Nggih, Pak. Badeni ya. Nggih. Kersane disawang pantas. Si salang pantas. Kudu srit. Nggih. Kudu srit ya lo. Iki geng. Iki sing goyang wedhuse, iki goyang kandange. Oh, alah geser neh. Iki. Iki sing nekane kowe iki. Gromo corahe. Oh, Wah. Yo. Cuma sakne lebuan arepe. soal lebon mau. Wah. Wis pomogi rong lek iki engko calon rangen sikile ngono. Wes, demu ngene lho wis biasa mriki. Wis biasa di tombone. Enek tombone. Oh, alah. Apa tombone? Tombone ngene iki ya. Oh, rangen. Rangen ya. Oh, Ora ono. apa ngene? Betadine enek. Oh, Super tetra enek. Paling ampuh sih, senek. apa wi paling ampuh wi? Ampuh. Wah, minyak nyambe. Heeh kuwi. Oh, Rekan sing anu ya. Jan langsung kuwi. wis piye lek ngrah minyake kuwi? Bedhek sing ngerah minyake sing ahli lho kuwi. Sing ahli sapa wi? Sing ahli yo lho kuwi mau. Wah, masalah. Layak nganti rupane kaya nyambe. Oh, Allah. Satu jangan. Jangan. Berarti balane nyambe, Mas Belu. ya tuh Ya loh, kalau nyencang ya wis berarti gathekan men ya, Dri. Yo ki mau sik tas urung tau. Blas. Blas. Tapi wis mau wae pengarahan ya. Wes, kabehmu wis briefing sik. Wis mau briefing. Tekane ya apa wis ora konan wong ki iki. Dene aku sempok subuh. Wah, wisan. Wis padha nggo sae dhewe. Iki mau paksa apa inisiatif? Yo inisiatif. Hmm. Lan nakoni dorong nang omah kono. Piye? Iso nek ndi? Yang medhus. Aku melu oleh raro belajar. Oleh ngono. Ning kok yo mek nganu. Siap-siap ae. Ngapo? Rangen aku meneng. Rangen. Rangen enak obate. Oh, ngono ya. Wis pak omongi ya saurunge. Rangene sikile nyecek, geng. Sikile nyecek ning ganggangan driji ki lho, ceceken. Ki luwara kuwi lek kena anu. Lek wis rekas garing ngono, tapi dhek punya tombone. Dadine wis wani. Wis mau briefing ngambengi ya. Langkah-langkahe. Wis briefing wisan. Berarti ning kene mung gare action. Kare action. Menurutmu piye langkah iki cacah iki? Piye iki tandange menurutmu? Kandange iki yo kabeh sik perdana lekasan kabeh, lekas nyemplung ya apik wae. Apik ya? Ndak duwe gilo apik. Oh ya ngono kae. Iki berarti asli sik pisanan iki? Pisane iki. Roh yang kandange? Heeh. Kalau kaya ngono kae. Wah. Iki dagangan, geng, sing loro wis payu. Delok tutorial ning YouTube lho. Hah? Delok tutorial ning YouTube anu lho sing duwe Jack CMF iki. Oh, ndelok iki kae YouTuber Oh. geng gitu. Heeh. Oh. Terus akhirnya praktek iki. Praktek iki. Oh. Tapi ngomah wis do pen-pen rong. Udung ya? Mas Belo kuwi. Oh, Mas Blo sepen-pen ya. Oke, dipraktekkan melihat YouTube, diambil sisi positifnya. Terus sekarang dipraktekkan. Nah, kersane ngalah ya nyemplung ning kene ane iki. Dadi kengko kudu siap-siap rangen sikile. Wis enek obat. Wis ana obate. Ngejak cah piro iki, Kak? Telu. Cah telu. Oke, dilanjut. Oke. Wah. Mas Belo anak jaran bolone nyampe.
Weh. Tenan yang delok ning YouTube jarene. Nggih, Pak Sek. Oh, terus dipraktekan. Nggih. Yesus. Ane saged open-open nggih ya. Iya nggih gadah, tapi nggih tenang ngeten iki. Tapi carane ning omah wis dikenekne borong. Dereng. Ah, gue dipraktekne ning omah ya. Nggih. Oke. Iya. Sesuai ndak karo tayangan di YouTube. Kan tahu toh, guyangi niki kandange sak wedhuse. Sesuai ya. Nggih. Piye rasane piye? Nggih. Ngringet. Ngringet ya. Nggih. Lek pas delok enggak ya? Mboten. Lek delok di YouTube enggak kesel ya? Mboten. Ah, iki geng. Iki. Lek Mas Stephen kuwi wis tahu apa dong? Pengalaman. Blas. Arep masuk uap ya? Dereng mbiyen. Tahu ndelok YouTube ya, Mas? Pernah? Heeh. Maksudnya tahu ndelok YouTube pas ngene iki? Pernah. Heeh. Piye rumangsane sampean? Ya, Tenan apa ngapusi apa mek pas di konten? Rumangsane lho, rumangsane pas tenan. beneran. Tenan ya. Ya, Terus iki dipraktekan. praktekan. Piye ngringet borong? Sikile gak cekit-cekit borong kuwi. Alah. Enek tombone. Enak tombone, iki geng, Mas Belu. Lek gatel-gatel iki hubungi Mas Belu ini beres. Wes, hubungi Mas Belu minyak nyampe, balane nyampe celuke moro. Iki tus. Iki Mas Stephen iki sing cik dagangan. Iki karo Mas Belu ya cik dagangan. Dagangane loro sregep-sregep bentung-bentung ya iki. Mek boyoke timbang ya mbobot iki. So. Piye Mas Stephen iki kok ngomah ndak diseneni dudukani wong tuane iki engko nek. Mboten. Roh ditayangne koyo ngene bae ning kono kok di perkara lho karo Pak Jack ngono. Mboten. Aman ya? Aman, tenang non. Oke, engko sane tak tayangne Pak Buke sampan delok. Wah, lha ning kono adek tiba jarene delok wedhus dilukokne digarokne ngono kuwi. Tahu ndak delok ning YouTube ngene iki tayangan seperti ini? Nanti Ternyata piye? ternyata enggak sesuai Piye rasane? sama kenyataan yang delok tok. Piye? Ngringet. Ngeringet nih. Heeh, lek delok gak ya. Soalnya delok biar hebat. Kebayang peran ning pikiran kok sampai ngantek kaya dikenek nih barang ngono iki. Golek-golek wedhus ae ngono. Enggak kebayang nih. Enggak kebayang. Ini dilakukan maksimal seminggu sekali, Mas Stephen. Jadi kamarnya paling mek dilapi. Iki jan dipel. Kaya ngene iki. Karena kita mungkin edukasi religi sedikit apa yang kita berikan pada hewan itu, mungkin hewan itu yang sebanding dengan apa yang kita perlakukan. Mek gur ngono kuwi. Ngono kuwi. Dadi pelajarane mek ngono kuwi. Peh, iki pelajarane tak konone iki mek ben sampean ra kesel asline, iki njlipur. Hah? Lah iki kok pacare roh piye terusan? Urung duwe. Yo alah. Engko tak golekne iki bola-bola TKI Taiwan akeh engko. Mulai jan wedhus. Iki lho enek dagangan loro, geng. Bentung-bentung lho kaya ngene iki. Iki sitake Mas Bentung. Bin Belu. Weh, ini Ade dulu pernah belajar, sekarang bisa memberikan edukasi pada teman-temannya mungkin yang seminat. Jadi seminat loh, rasa hobi ra minat yo ora jadi kok. Lek minat mesti engko gandengane demen. Genten nularne. Iki. Peh. Kemendane ya kereng kae kok. Ini targetnya berapa ekor, berapa kamar? Apa salempoe? Salempoe. Nututin cuaca ya? Iya. Nututin cuaca. Panas. Kumpung panas yang kayak Mas Uwop. Oh, emang kayak? Mas Uwop. Uwop. Ini jenengmu deh nginggris lho. Turunan Prancis ya mbiyen. Siap. Iya. Wis tak Stephen kaya kancaku ning Jerman. Nah. Aku duwe kanca ning Jerman. Lah aku ning Jerman kan 6 tahun. Ya Allah. Ning kono. Oke, beneran.
Wis digoyangi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Ada 12 kamar yang dieksekusi di hari ini, dan alhamdulillah kedatangan teman-teman dari mahasiswa tanpa kampus. Jadi belajar ora kudu ning meja sekolahan. Apapun yang kita pelajari tentunya dengan niat yang kuat dan penuh keyakinan dengan tujuan positif. Mungkin kalau dilakukan dengan istiqomah dan konsisten akan membuahkan hasil apa yang kita lakukan. Alhamdulillah konco-konco bolo-bolo dari Blitar Kota ngedrop rene wangi guyangi lho, geng. Yo. Wis diomongne bolak-balik lek didongane iki muga-muga sugih sehat, sugih waras, sugih umur, sugih dulur. Lah pas iki karo Gusti Allah dikinabuli. Sugih umur, sugih dulur, nyatane saiki cek urip dulure teko iki. Lek dulure teko kuwi engko ringan, 1 2 ora bakal luwe, kuwi tenanan lho kuwi. Sugih duit urung mesti ayem. Tapi ayam ini biasanya wong akeh sugih duit ya. Ya. Aku. Tapi yo biasanya sugih yo marai rena-rena. Wis rasa ceritane minggu ngaji enggak juli urusane. Ya geng, mungkin seperti itu dulu kita bantu-bantu ini. Jadi aku malah ngewangi geng marai tekone keri kek cah-cah wis oleh 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 kamar. 14 kamar, 22 ekor. Mare ana sing sak kamar isi loro, geng. Dadi kamare karo wedhuse akeh sing wedhuse sing digoyang. Oke, sedikit kita beri apa ya? Keterangan sedikit, mungkin nyapo kok dadak digoyangi, nyapo kok dadak dipel, nyapo kok dadak diusuk-usuk. Nah, ini satu. Dengan memang pola perawatan di kandang bakau selain kambingnya memang harus kandangnya kita goyangi. Karena apa? Lek wedhuse digoyang, kamare ya digoyang. Ora-orane nek engko wedhuse resik, nanti kalau kambingnya sudah bersih, masuk kamarnya pun juga bersih. Biar tidak mubadir lek goyang wedhuse. Jadi manfaatnya seperti itu. Entah itu penilaiannya seperti apa atau nanti kotoran yang nguap munggah, yang jelas ini kita lakukan sudah bertahun-tahun dan entah itu nguap atau enggak, kita nguap itu enggak ketoro, jadi enggak ngerti. Yang jelas kalau hal ini positif dan tidak ada dampak wedhuse payu, ya kita lakukan terus. Kalau memang ada dampak yang kurang bagus tentang kesehatan maupun di kambingnya, ya kita hentikan. Dan ini kita lakukan sudah bertahun-tahun bahkan berpuluh tahun. Alhamdulillah masih kita jalankan. Secara kesimpulan berarti hal ini patut dilakukan. Selain bersih, kambingnya pun juga nyaman, dan tekstur tanah di bawahnya pun di daerah sini memang menyerap. Jadi ini mungkin takut dilakukan di daerah lain yang mungkin gini lembab dalam arti blenyek. Tapi kalau diguyur, nanti kalau diguyur air ngisor blenyek, ya itu mungkin wedi. Tapi di sini memang tanahnya masir, jadi segenang apapun air di atasnya yang turun ke bawah atau guyang kandangnya di atas itu tidak terlalu berdampak pengaruh blenyek ngisor atau serintile atau lemai ngisor. Jadi hal ini sudah kita lakukan bertahun-tahun. Tapi kalau di daerah panjenengan winggene blenyek ya jadi terone, geng. Kita ini bercerita kali aja ada sisi positifnya ya genen. Lek mungkin tidak sesuai dengan wilayah panjenengan ojo digawe. Ini nanti daripada timbul sisi negatif. Jadi itu, geng. Jadi kami memberikan tayangan YouTube ini tidak serta-merta atau tidak selalu harus kudu podo karo iki. Tapi kita bercerita bagaimana aktivitas di kandang bakau yang kita lakukan seperti itu. Ini di luar jam pakan, jam combor. Jadi rutinitas wajib adalah pakan. Makan ini wajib karena wedhuse dikerangkeng. Lek nggak pengen wajib, wedhuse diculne ben golek pangan dhewe. Kalau kita berani mengkerangkeng atau mengandangkan atau masukkan kambing yang dikunci, berarti dia nggak bisa cari makan sendiri. Itu akan menjadi wajib lek ra dipakan dosa. Tapi nek pengennya santai yang nggak pengen dosa, wedhuse culuk gen golek panganan dhewe perkara engko tanggamu gembreneng, mangan tandurane tanggamu. Kuwi kan wis
di luar ranah kewajiban tentang kehidupan hewan yang di kerangkeng. Jadi seperti itu. Oke, tetap semangat tuh, geng. Nah, tetap semangat. Dikomendani langsung oleh Adi Jaya Kandang dan dipromotori oleh Singone Kandang Bako. Siapa dia kalau bukan Pak Puedole. Oke, geng, mungkin tayangan kali ini seperti itu dulu kita sudahi. Semoga video ini bermanfaat. Dan lek gene manfaate yo aja tinggi, sing enek sisi positifnya gaenen kali aja bisa bermanfaat di peternakan panjenengan masing-masing. Lek gene manfaate ya sanggepen hiburan. Oke, geng. Bila ada tutur kata layar video yang kurang pas semuanya kami mohon maaf tentunya dengan kekurangan keterbatasan ini hanya untuk menambah durasi, menambah serunya apa yang kita videokan, apa yang kita dokumentasikan lewat tayangan video YouTube. Disiarkan dari pusat kandang bako yang beralamatkan di Desa Selokajang, Kecamatan Serengat, Kabupaten Blitar, Jawa Timur, Indonesia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.